Awali pagi karo bersih-bersih, lanjut ngopeni ayam guys. Tapi nengko disit lah ya, inyong tak ngumpulak nyawa disit. Lanjut inyong tak bukaki korden karo jendela guys. Ya gini-gini remet-remet lah, iki jam 5 lebih kayak nih guys. Lanjut inyong gugah anake lanang iki sing tak gugah guys, layak konsolat wong wayahe sekolah juga. Lanjut inyong nyapu guys, bersih maning, bersih maning. Aduh, nyapu ruang tengah guys alias ruang TV. Ya mumpung anak karung padang jago ngarep TV tadi gegen tak sapu. Lanjut inyong nyapu kamar ngarep guys, kamar anak lanang. Lanjut ruang ngarep iki ruang tamu layak guys, cara-carane juga tak sapu iki guys ben resik. Nek resik toli penak diambah iya ora guys. Nek anak tamu juga orang ngisin-sina umai bersih, ora ngeres kinclong. Lanjut iki turunane juga tak sapu-sapu. Bar kuwe inyong banjur ngopeni ayam guys.